bintang tamu randek-ndekan ya toh biasanya siji Mbak Tati napa Mbak Elisa ning kenyataane loro dundak loro iya Pak Gil Mas Gareng nggih ngono sing bayarane jutaan kok mosok aku mung tak nganu nang burinan wae ya Mas yo kowe ora kena ngono ora kena apa kuwi merasa rendah diri pokoke prihatine gede kok wae prihatine gede lah iya kan prihatine wis gede cara iki bayarane gede ya lumrah nek prihatine sing gede kuwi Mbak Elisa Mbak Tati ini lah wong jen lemu ngono kok prihatin. Oh, tele awake cilik iki dianggep wong prihatin, tau mangan ngono. Iya. Ha iki ora le pancen awake diet, nek iki ora gelem diet, delo mangan. Nggih, diatur jumeneng ya macange. Batu jumeneng. Nggih, monggo Mbak Elisa kalian Mbak Tatin. Lestari Handayani. Ya. Sepati toh. Yo, terororet ngono. Oh, sepote kok terororet. Nong nonin nong. Monggo, Mbak Elisa. Ayo. Cek selamat malam Sugeng Dalu, geng Sugeng Dalu. Iki nyuwun sewu, mripate ya retak bener iki. Piye? Ya wis ra iku takon ngene je sugeng ngene. Gue duduk Sugeng. Gareng. Hah? Marang guyu lho. Maksudnya itu selamat. Iya, selamat Lah kuwi. gue milih Sugeng apa Wilujeng? Ya sugeng ya wilujeng. Masalah aku wong salah lanang. siji. Nek wong wedok ora wilujeng. Nek wong wedok enggak Wilujeng. Nek wong wedok kuwi sugeng. Nek wong kalau lanang cewek? kuwi wilujeng. Oh beda. Ngerti. Kalau kepada cowok Bedane iki apa? Lho, nek wilujeng iki kanggone wong lanang mergo alune wonten ing ajeng nika wilujeng. Ha nek wong wedok, Sugeng. apa? bentar. Kok alu bentar aku goleki alune. Lah, repot. Ngapain kamu repot-repot ngandang gareng kok? Menjelaskan dulu kuwi lho. Alu itu dipakai buat itu kan tektok tekung. Nah, Itu. jelaske mudar Kuwi we. mung samudana. Angen-angene ora diblokosutake. Ora diblokosutake. Maksudnya apa berarti? Repot gitu. Ayo kono jelaske. Aku nek karo wong pinter ki ra wani kok arep rembugan sakarpe kok. Ngene lho. Wilujeng Khusus cowok. Jawa. Mergo Kuwi alune wonten ing ajeng. ya wes, engko tak golekane. Nah, kok tak fotone wae tak kirimke kowe ya. Ya nek apik. Tahu kira nang Jepara ya, Bos. Nggon dhuwure iki gambar leak. Ora ding mbiyen disupi di setan jare kowe. Malah gratis ora Nek bayar. Sugeng apa? Sugeng ki ageng. Iki apa nek wis Mundrine ageng. Dah, ora ngerti. Mundri kuwi tatapane basa sing paling dhuwur. Mundri. Berarti Subosito ingkang ageng. Nah, ngono lho. Mundri kuwi ki payudara ngerti ta? Enggak. Mangguyu lho. Oh iya, tahu bahasa Indonesia itu. Payudara ki ra bahasa Indonesia. Iya itu. Basa Jawa. Itu bahasa Sing Jawa. tingkatan nomor 2. Sing paling ngoko ya ana. Apa? Walah, itu tuh menunjuk pada itu. Masa tau mau gawe-gawemu kuwi wong ngeres kamu mesti. Ngeles piye? Ya udah, kamu berarti Sugeng kan? Kamu Wilujeng. Ning kok jenengmu Sugeng? Kuwi jeneng wong. Oh iya. Ngono lho. Wes suka mah. Enggak bahas itu terus. Wilujeng. Wilujeng kan itu. Ya, Wilujeng. Pak Jumbo Wilujeng kan? Iya, Wilujeng saya Wilujeng. Tak jelaskan kan? Iya. Kalau salah, kalau Mbak Tati Sugeng. Ya. Wilujeng Dalu macange Yulito. Ya, Sugeng Dalu. Kados pun di pawartosipun. Sehat, alhamdulillah. Sehat, nggih. Alon-alon lancar. Lancar nggih. Aman. Kok dengerin selo apa ora dosa sampean nek aku. Loh, menikah pun nganu pun dangu sanget jawabnya. Nggih. Nggih, niku pun dangu sanget panitionipun, anggenipun minta saya untuk
hadir itu udah lama sekali luar biasa. Menika saking sengkut gomregutipun sedaya masyarakat lan panitia rumaket masyarakat masyarakatmu kuwi. Masyarakat lan panitia menika sampun rumaket anggenipun merancang acara-acara supados saged masyarakat menika sampun dangu anggenipun ngerancang acara ora masyarakat acara-acara aku masaku ditangkemel monyong kaya wekmu acara-acara ya piye to masyarakat aja masyarakat benderane kokot ya kan nggih lan perongkot perangkatmu lho perangkat iki sing rawuh ki ra ndendekan iki nggih menika matur sembah nuwun rawuhipun bapak-bapak perangkat desa lan sederek sedoyo tonggo desa yang kelumpuk wonten pundi niki lapangan apa iki lapangan lengkong lengkonge ngerti iki nggo napa kene iki calone arep gawe perumahan oh ini calon perumahan tenane lha kok sing kok nggone mau apa kuwi mau WC-mu kuwi ana bintang tamu omah gonong WC kan jujukan pertama kuwi mau kanggo kos-kosan oh ya itu calon kos-kosan terus ini mau dibikin perumahan mbok menawa ya tak dongake ki dadi nggon lemah nggo budaya ngono lho iso nggo gedung kesenian oh ya mbok menawa iya to iki kan dimulai dengan acara koyo ngene carane iki pendopo jadi-jadian ngono isian iya isih carane isih portable iso dipindah-pindah iya manut aku nah besok mbok menawa bisa nggo nglumpuk ning sapa ngerti malah acara kesenian ngendikane sampean malah betul-betul terjadi lho Mbak mbok menawa nggih dongo nggih iso apik kuwi ya ini baru ini apa udah berulang kali ya baru satu kali ini tenane nggih wayangan baru lagi satu kali ini ngundang Pak Jumbo iya bersama Mbak Elisa dan Mbak Tatin iya terima kasih luar biasa iki carane nek miwiti itu muga-muga besok jadi tambahan ya maksudnya pengarep boko cara wong bobojoan saya itu merawani gitu merawani merawani mancet ding sengaja ayo diuri budaya ben adi luhung iki suwe ora nanggap wayang njur ngawontenake nanggap wayang spektakuler bintang tamune ra ndek-ndekan Mbak Elisa saka Sulawesi ya Mbak ta jelere saka Sulawesi njur dusune apa seko toli-toli saka ngendi seko toli-toli wis apa lho samene berarti desane wong lanang kuwi ya kodho wong lanang gak toli-toli emang nggone wong lanang ono wedoke kok lah kuwi desa ya lanange cenoke tapi ono kaya jalan tol no barang iki sing gawe wong lanang nek desa toli-toli ya berarti sing gawe wong lanang lho emang gitu iya no cowok lho sesuk ki ono jalan tol ya Mbawen Jogja ya so nek nganyari ya kuwi ono apa jeneng diskon apa maksudnya diskon bayare rada ringan nek kowe liwat tol sing anyar dadi untuk diskon sarune ramem diskon apa potongan harga ngono lho diskon nggih nderek Mangayu bahagia pokoknya anggen niku anggenipun sampun gelar budaya Caru menika nggih luar biasa Merti Dusun diadakan pertama nanti saya juga akan ada bonus karena ini pertama kali diadakan di desa ini kebetulan saya juga adakan jadi brand ambassador jadi aku nanti bawa barang sama bagi-bagi door prize buat Bapak tepuk tangan buat Mbak Elisa nanti ada 50.000 atau 100.000 nanti yang bisa jawab nanti tapi mengkoyo penting delok wayange nggih ini sedaya masyarakat monggo sing cerdas sing pinter ning jawab kabeh do jawab padha wae dekne bengi iki ra bayaran ya orang iki Mbak Elisa memang setiap kali pentas nunggu tempat pentas pertama ini pengen cok kalau boso nganaki durpe seperti itu iki gue nyemangati gitu loh gue nyemangati para warga iya jadi tuh besok tuh mbok menawa kita diberkahe gitu kalau sing iki kok entuk 50 wah iki sesuk muga-muga iso nggo nanggap wayang zaman sesuk Bali 50 yuta nanggap wayang meneh ngono lho ora malah sampean itu donga kamarga masyarakat sing napa mau muga-muga Mbak Elisa enggal diparingi jodoh. Gue kok ngapain sih kamu
kamu nyinggung-nyinggung Ora jodoh. ngene lho, Apa maksudnya sih? dipari jodoh njur panjang umur, banyak rezeki. Ngono. Nek wanita karir itu seperti ini. Terserah jodoh itu Wanita nanti. karir. Ini 2025 akeh banget sing do pekatan, ya kan? Apa ora tepuk sakinah? Ayo. Ayo. Ngono kowe pira bojomu? Cici. Ayo nek siji kudu apa tepuk sakinah. Berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah, tepuk sakinah. Jeng jeng. Nah. Pinter sekali. Kayak gitu. Aku hafal tapi aku kan nggak perlu cari jodoh nih aku hafal. Iya. Itu semangatku mbok Iya. menawa sih. Berarti kok semangat dhewe ya. Nah yo, jodoh sekali seumur hidup. Jodoh itu susah, tapi bojo itu yang gampang. Nek kuwi biasane bojo sing sok nganu. Kita wis ngerti ya. Bos, Pak Jumbo bojo itu gampang. Ya. Jodoh itu susah. Ini Iya. bos, sampean kudu ngerti. Masalah jodoh iki kudu ngerti sampean. Kudu iso mbedake antarane nikah karo kawin. Kudu ana bedane. Ana. Nikah karo kawin ki ana bedane. Nek nikah kuwi ana hurufe NIKAH. Ayo jelas. Mesti ana N naib. I izinkan. K, Keluarga A, akan H. harmonis. Weh. Nikah kuwi naib izinkan keluarga akan Akan harmonis. harmonis. Beda karo kawin. Kawin apa? KAWIN. K. Kuwi kados sampean tukang kendange, ya iki kawin. Agepe. KAWIN. K. K. Kerep, A, awor, W, wedi, I, izin. N. Naib kerep awor wedi izin naib layu nang HTL kono lho. ATL apa? Prai. Lah iya, kudu iso bedake. Lah bener, wis kuwi nek iso nek entuk jodoh ya sekali seumur hidup. Satu selama-lamanya sing iso misahke mbung maut. Ya, ya Lah, saya ini- mempersembahkan satu lagu. Nggih. Ini Pak Jumbo. Nggih. Tanggal 25 Oktober 2025 itu ulang tahunnya Sobat Ngebiar gitu Nggih. Pak Lisdianto. Oh, Ini saya mau menghaturkan satu lagu karena beliau sering sekali memberikan support untuk wayangan-wayangan. Nggih, Pak Jumbo juga sering disupport. Nggih, Jadi, siap. mau menghaturkan satu lagu spesial hadiah buat beliau. Lagunya apa, Mbak? Lagunya pelok barang ini ya tadi. Oh, pelok barang ya. Pelok barang ya nggak Oke, apa-apa. pelok barang. Waduh, jaluk foto. Lagunya Pawelingku ya. Nanti langsung disambung Jaiwono aja. Oh iya, oke, siap. Garapnya wonten boten? Wonten boten? Garapnya ada. Langgam Pawelingku. Ya. Oh ya, Mas ya. Wong cerdas-cerdas yogane. Pawelingku. Lah ini ditampani kendang kudune. Ya udah ganti aja. Sarung jagung aja ya, sarung jagung aja. Sarung jago berarti buka bonang. Nggih, buka benang aja. Ya, buka bonang, Mas. Lalalololololo, dang, ketak tung tak tungdang. Melong along.
Watonetan sesumane bukan sapile sarung cekut rasane watan tresno yen kan wara setina kaya sarung cekut angkut rasaku. Tak gendung. sarung cekung yang muda kuno Watonetan sesumane bukan sarung cekung rasane watan tresno yen kan lara setina kaya setahun sarung cekung apot Tepuk tangan buat Mbak Elisa. matur nuwun. Wah, jan menika kalau mau pun pisungsungaken kagem jenengan Mbak Elisa. Sobat Ngebiar Indonesia. sobat biar Indonesia. Ya, terima kasih selalu setia juga yang streaming dari rumah ada di YouTube Tandri Channel sama apa Mbak satunya? Malik Ngawi Official. Weh. Ya. Niki piantun iki nang ndi tep derek kok niku. Iya jenenge wis tut Oh, wuri. tut wurihan kayane. Iya. Nggih, Sembah nuwun. Mbak Tut Sembah nggih. Lak menika. iki cek bintang tamu siji. Iya. Tenan ya. Iya no, nggih. Sampeyan jur pinara. Oh, gentenan nggih. Monggo kita tampi suwanipun Mbak Tatin. Tito. Sepot Tito. Ayo. Wasik. Iya. Dan anak. Sugeng dalu, Mbak Limpo, Mbak Cangi. Nggih, sing dalu Nduk Sahayu Tatin. Nah, ketemu meneh. Ya, alhamdulillah kepanggih malih. Sehat ya, Nok? Alhamdulillah sehat. Paling pokok iki sehat itu ternyata berharga sekali. Oh nggih, saestu. Sehat, Aku- sehat tur waras. Aku sehat tur waras. Sehat itu mesti waras toh. Iya, Ra ora mesti. Kowe kok kompak temen toh? Ya ora mesti no. Sehat itu mesti waras. Alah sing ngomong sapa? Loh, aku iso. Contohnya? Dasare apa kowe? Contoh Sehat tur Tur sehat itu mesti waras. sing ngomong sapa? Ana sing sehat ning ora waras. Sapa? Kae sing training perut dalan kae. Sing koler-koler kae. Kae sehat, Mas. koler-koler ki piye? Koler-koler ki piye? Oh, karepe kowe mau gendeng. Nah, lho. Kae ki ra waras kae. Kae ki ra sehat. Uteke sing ra sehat. Ning awake sehat. Wah, Lah. iya. Ah kae ki sehat ning ora waras. Sing ora waras. Lho. Nek iki Apa? jenenge sapa iki? Pret.
Rai wis kok ngene aja prat-pret. Lah mau diseluk Sugeng ra gelem saiki jenenge kampret. Iya nek semacam ngene jenenge gareng. Ya gareng Sugeng kampret. Gareng Sugeng kampret lho. Ah ya bener ta. Ya nek aku no waras tur sehat. Lho, aku. Mosok Lho, waras tur sehat. ciri-cirine wong ora sehat ki piye? Ciri-cirine wong ora sehat kuwi ngomong dhewe, Terus? sauri dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. Kuwi wong ora sehat, ora waras. Ana kuwi. Sehat ning ora waras. Ana kuwi. Ana Endi? Sik. Aku kaya kok krasa banget iki nang ati gini iki. napa to? Ciri-cirine Ya, piye? aku ngomong karo Nduk Tati no sampean krasa lho. Bayani ciri-cirine piye? Ciri-cirine apa wong Ciri-cirine wong ora waras kuwi awake sehat. awake sehat? Ning ora waras. Ora waras. Nyuwun sewu, uteke iki ora waras. Ciri-cirine Ciri-cirine kuwi ngomong dhewe, Ngomong dhewe. sauri dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyu dhewe. guyu dhewe kuwi ciri-cirine wong ora waras. Wonge ya mangkat. Maka Oh mangkat. Kuwi ciri-cirine dalang. Aku ki nang kene iki sehat, waras. aku ngomong, cik kuwi dalang, aku ora ngomong. Anu rumangsa dhewe ya Omong dhewe disauri dhewe ki dalang. Ah sampean rumangsa. Lah, Ning jenengan waras apa ora? aku ki waras yo sehat. Ya. Saya tak takon ciri-cirine wong ora waras napa? Ngomong dhewe, Ngomong dhewe, sauri dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, nangis dhewe, guyu-guyu dhewe. guyu dhewe. Nah, kuwi sapa? Sapa? Aku sak ngono kuwi. Ning aku sehat waras. Ya jenenge ya ora waras to, Bos. Sampean cedok ngomong dhewe guyu dhewe kok ngaku nek sampean ki waras ki lho. Nok Din. Ora mang melu mepet ki. Ora jenengan Kowe kok nek ana wong moyo aku ora waras. Rada gendeng kok senting to kowe. jenengan waras sehat. Aku waras sehat. Ya wis asa nesu ngono kok nesu. Ha iki ngarani ati kok. Ono siji meneh ciri-ciri Lho, sing ora waras. apa? Raine dorek-orek. Apa ora? Wong genah-genah wong raine we apik-apik kok malah dorek-orek kaya ngono ki. Nah. Berarti ki perlu dipertanyakan Perlu dipertanyakan. Golek pangan ki lho, kaya sidan-sidan ki lho. Iya. Cara dirias yo rias umum. Iya, Kaya Mbak Tatin rias yo sak mestine. Iya. Ya kaya yoga iki minggu iket wis rampung. Blangkonan. Nah iya. Sorjana. Ora iki ngomong di kayak glepung ngono iki ngopo? Ngene lho, Bos. Kowe iki Aku rene- tempe kok. Rene iki mung samar. Iki asline iki mung tak ben nutupi kebagusanku. Wah, bagus. Lho, iki nek apa tak busak. Ngopo? Wong wedok-wedok do ngoyak-oyak aku, Mas. Lah ngapa kok doyak-oyak? Ya mbalangi watu iki lho. Kok pede. Jenenge gareng yo ngene iki. Apa ana gareng kok raine ceng tok ora ana bolasane. Ya. Sampeyan ki wae dalang kudu. Dalang. Lho, dalang kuwi ngudal-udal piwulan. Nah. Piwulan sing apik. Nek gareng kudu Beda ngono. karo dagelan. Nek gareng apa kudu putih? Kudu putih. Apa wis tau ora gareng ireng. Lho iki ana Ndi. Ana gareng ireng. gareng ireng ana lho, gareng ireng. Gareng ireng. Ya mah, masa kulitnya tak cet ireng kabeh. Dikai ireng to, kabeh ireng kok yo rupane kaya celenge lho. Iya nyengrok kowe iki ya. Nek nanggon aku ono jadilan. Jadilan celeng. Jadilan apa ya masak gareng? Iya, jadilan macak celeng. Jenenge jadilan celeng nggon aku ono. Lah ya kuwi jadilan macak celeng. Lah ngene iki jenenge gareng. Dagelan Nek macak diireng dadi gareng, macak, celeng. eleng. Ora apa-apa santai Mas. Aku lu jenek Aja tak odeni. ngene lho. Iki sindene ana sing muni nek ora dilabur asline celeng ngono. Sapa sing ping? Ya pilihan sing endi? Awas, sing muni. Aku ora wani tunjuk. Ya cepoke. Jadi Aku lho, alung dineke celeng sugeng daripada sugeng celeng. Lho. apa bedane? Lho, nek celeng sugeng kuwi karo nek celeng. Ini nek sugeng celeng mesti celeng. Lho. Oh, umpamane ngene. Piye, Umpamane ya, kayak sampean ya. Nah, tating gibas umpamane ngene lah. Daripada tating gibas alun gibas tating. Bener. Ngerti ya? Ane mangune ya tetep ngono lho. Umpamane kaya nang tanggaku kae. Iya. Anu bakul wedhus. Heeh. Dadine sugeng wedhus ngono ta. Heeh. Nek bakul kirek ya ana sing ngono iki jenenge. Sugeng kirik ngono. Nah iya. Ora apa-apa.
Santai Lah, daripada kira sugeng. Nah, Berarti beda ya? beda. Lah milih sing endi? Lah nah, aku nih daripada jenenge kirik sugeng, kalau sugeng kirik apa kirik sugeng lah. Nah aku milih kirik sugeng daripada sugeng kirik. Ora milih celeng. Mau cari ini ngagrok. Ngono kuwi ki ra apa-apa malah dadi klan kondange lho. Nah mau Lah, kok dalane babi ngepet ngawur wae. ora ya. Niki ki Pak Dalang. Nggih. Alhamdulillah niki lama tidak jumpa dengan Pak Sugeng Kampret. Heeh. Ini alhamdulillah bajunya sudah saiki wis kanu kemajuan. Tapi piye to? Lah biyen ki anggar petok aku lambine gur kuning terus lho. Das, aku ki yang nganggo klambi ning ya kudu nganggo werdi. Tak kandhani. Nah, aku nggih lumaku kanthi ening ki mula kuning. Lumaku kanthi ening. Mula nek wis kepethuk karo Mbak Tati karo Mbak Reza ngati-ati. Lah ora. Aku ki dititeni terus. Lho sampean ki ngerti. Klambiku kuning kono 10, Bos. Ah ora. Nek klambine kuning gek meling-meling kaya blerengi moto. Lah iki nek lumayan Pak Jumbo mbiyen nganggo ijo kaya lontong. Lah iki nek kuning kaya apa? Lah, Kuning Kowe kan kuning. Wah aku ngerti. lah sampean ya Sejak nabrak batu, bengkong ini kan, kok garan payung kan? iki nek kuning ngene iki gari nyentuh. Dah, Hei, kuwi udu kuning payo. Kuwi wong dodot tabrak watu bengkong. Nek nanggon aku kuning ngono gari nyentor iki, Mas. Nyentormu kuwi. Ning alhamdulillah niki kanu napa jenenge wis kemajuan saiki Nggih. nganggo bludru saiki kembaran karo aku ngono ya. Nek biyen ora ngene iki. Jane wangun to. Wangun. Nek Kembaran ngene kan wangun. Mulane gawe yo sing liyane meneh. Nek umpamane iki apa iki ya wis kembaran. Heeh. Nah, ket dadi serasi lah. Heeh. Umpamane aku mbok jak mlaku ngono. Terus? Nggih, Pak Jumbo takon anu ndi Mbak Tati ngene iki lek jawab piye jajali. Jajal tekan. Tekan wis ganteng karo ayu ngene iki. Heeh. ane ngendi Pak Gareng? Mbak Tati. Oh, Mbak Tati ane ngendi? Sapa sing ditekani sapa? Mbak Tati mau kemana? Baleni. Kalian Sing ditekani sapa? Aku takon Mbak Tati. ayo. Mbak Tatin Nggih. mau kemana? Mau buang batang ngono ya. Ya pas. Lah apa? Mau lek nyolong. Aja lho, engko tak ketelah gareng celeng tenan aja ya. Nek sesuk kok keterak apa tenare gareng celeng sampean sing tau jak sampean. Lah ngapa? Lah sing marahin nama rabi sampean kok ae. Sing marahi dalange mau meni dadak kon ngecat ireng, aku dadi meni nek ireng iki kaya celeng ngono. Sing takon muni ireng lak kene dhisik. Lah aku lah Apa ono gareng kok ireng? Ono tak jipokke ya ta. Ha ya ning aku ya wegan nek kon dicat ireng. Ndak kaya. Celeng. Ayo wis kok dhewe. Matur nuwun. Matur nuwun. lho. Salaman ya. Oke. Alah celeng. Iki DN sowan wonten Lengkong. Nggih. Niki nderek tetungga rumiyin nggih. Kagem masyarakat wonten Lengkong mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Amin amin. Amin. Pak pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi rakyat nggih tansah ayem tentrem. Amin. Gemari paloh jinawi. Amin. Amin. Kowe apa kok guyu-guyu? Sangrok sisan malah. Dek tadi Nggih. go miak suasana. Dek. Nggih wonten pamundutan? Sementara belum ada. Oh belum ada. Oh nggih. Mbok pilih napa Pak Bu wonten pamundutan lagu napa? Bokong semok. Kok bokong semak? Pun caosi niki nganu Kenapa? ana sing lumantar HP lho nyuwun ngersake saka Mas Damar Sasongko Boyolali Karanggede. Nggih napa? Ngersake biasa, Mbak Tatin podang kuning lho. Oh alah manuk. Nggih podang manuk. kuning diaturake. Manuk-manukmu. Lah kuwi pundang kuning ya manuk. Iya. Monggo. Ayo Pak, dindingane Pak. Malah jenengan iki mah mati aku wae Mas. Salaman sik. Ora ngerti. Kowe iki lek mati sampean ki mungkin iki mikir karo awake dhewe. Ngapa? Dudo wis 5 tahun. Ya nek ngematke aku ingin ngono ta. Monggo. Padahal masih saudara ya. Iya. Kagem bawa menika Pak Dalang. Nggih. Oh alah nggih. Aku sing bawa jenengan sing ngertekke ya, men nyambut gawe, ket mau ora nyambut gawe ya. Masalah manuk. Men ketok kompak. Kompak kita sudah kompak. Iya, iya.
Nadyan wujud temong bak aja cel Podang kuning. podang kuning udah celeng kuning Ora podang iki mencok gon celeng iki. Nadyan kene malah dipraktekke kok ya mbok aja dipraktekke Ora mana mati aku ngamat norono ndak malah biar. wujud temong Kowe nang kono aku ndak ketularan dari celeng. Repot. maaf ya Nggih. Nadyan wujud temong ini ya oding apa sih Diampun semono kae wis ngerti nadyan wujudipun pun peksi. apa Peksi ki manuk. manuk Nadyan mung wujude manuk. Nadyan wujud temong manuk Kaya deklamasi yo ya. Masih ngono lho. walaupun ngono loh bahasa Indonesia walaupun hanya seekor burung ngono Walaupun hanya seekor burung. Wah, nah ngono kuwi lho apik jual. Bisa membuat ikatan cinta. Oh ya Isa. Bisa lulusan S3 apa, Bos? Apa S3? SD, SMP, SMA. Tak kira dokter. Dokter. Halo manis nangset make Halus manis memikat hati. manuk sapa sing Manuk. manukmu apa duwe manuk Duwe ngomah. ya alus Oh, manuke adoh saka kanca-kanca. kok iso Manuke nang nggon galengan. lho kok iso nang galengan Manuk ono galengan menapa? Manuk antok galenge lho, Bos. apa Anggere ana wong luku, wong garu kae, blekok aja midun kae to. Hah? Anjir ana sing manuk sing cilik, mencok sek langsung tuk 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 manuk antok galeng. pi udu manuk kontol apa Udu, beda wudu. kuwi apa rupane Rupane ki rada coklat ning cilik. oh Mencoke nang nggon galengan ngono kok kuwi. dadak piye mau prakteknya Jenenge apa jenenge? Antok galeng. Antok galeng. Heeh. Nek nggon aku jenenge ora antok galeng. Apa? Ancol galeng. sing Lah, antel karo antok kan sedulur ya, Mas. Ya ora. iki jane sing endi sing do duwe manuk kok beda kabeh Lho, kono ya kono, nggonku ya nggonku. kok nggonamu entok entok Antok galeng. antok Kono ancol galeng. oh piye ta prakteknya Angger mencok sluk ngono ki langsung untuk. ngapa kok dadak nganggo ngene-ngene Jendase ki oh ndase anu munggah medun ngono ndase cilik apa gede yo ana ndas manuk iki kecilik. yo jane kan ana to sing manuk Garuda kae suwiwine iki gede ning ndase cilik lah kuwi awake gede apa cilik ndase kepiye Lho, ndase gede mergo bab tintuk tawon. nang manuk kok dintuk tawon oh alah Ahli dodok apa? urang manuke. Iya iya iya. Sudah lama aku mengembara. Mengembara. Lolo ki mengembara. Iya. Berkelana. Bercelana. Yo nganggo Iya. pancen nek ora Orang aku ya kaya kowe mau wong edan. apa tekan ngendi ya? Bercelana. Halo, Spani. Oh, bareng kanu kok. Oh, Goleki. Ah, iya. ya. Goleki si podang.
Iki sajake jan kan kok ya. Sajake. Sajake karo aku sajake Iya. temen iki sing gendher iki. Ayo. Ngene kalau kowe gara-gara mana apa antok galeng kok dadi malah lali le nintingi dadi tekan ngendi-ngendi. Aku barang melu kleru. Kowe malah nuso aku ngono. Nek ora tau meroh manukmu awak ya. Yo kan kesuwen ngono kowe. Goleki si podang Mencari podang yang warnanya kuning. Nah, iki bener. Kayak begini kowe kelak salah. Iya. Mencari maiso jenar. Kono podang jenar kowe maiso jenar. Alah, ana sing kleru meneh. Mencari maisan jenar. Oh ya no. Pemaisan. Maisan sampean kek. Iba bunga Aduh. Ngapa? Awane iki lho dudane aku meluk lu amuk lu amane mau aku lek sabun wae. Arep atus wae. Dasmu iki. Oke, iki kayak bengi aku dinake dido ya. Piye? Namake dasmu iki lho. Nek pengen lucu kan dasmu. Apa Cen? Ya Lucu dasmu. Pengen mroe tatine lho. iki lho. Buri kok ora ono awur-awure belas kene iki. Kok lek alus temen lho. Bar potongan Oh ngono. Biasa lek kan ngadep rono ben penonton ora. Bar potongan. Kok kaya ndas apa ngono ya? Nah, Kaya ndas apa? Tiku Rasa senang hatiku. nyanding bisa dadi tangga Gareng ngerti. Nyanding bisa dadi tombo. Bersandar bisa menjadi obat. obat apa? Loh, nyanding ini kan bersandar. Duh, kok waton iki padake omah piye? Ora, Kok waton lendean? kaya tugu. Tugu ngebruki kowe kuwi. Wis lali mring-mring sampean ruk mau liwat ngaran ora? Bukan rumah makan kae. Liwat sing ana Nah, anu ana sing buka gupolo ngene kae. terus Ayo kuwi persis. Elah, aku karo tatin rawani ngono kuwi kowe wani. Nawat Kok ngono kempit kowe. sepurane ya, Bos. pengen tak kempet dadi tape. Lah aku gelem ning aja kempit kono ta, Bos. Lah ngendi? Ya liyane tangan no. Maksud lah Ya pasti iki kempit ki. kempet ki kempet endi? Lho, sikil ngempet kene ya iso kok. Reng. Kae muni kempit dadi tape. Soalnya kene wis mengandung cokak kae. Iya, Berarti kalekmu mambu cokak. ora mambu iki ana apa jenenge kae? Apa? Sing ana ragine. Heeh. Jadi nek telo dikempet dadi tape, nek iki gareng tak kempet dadi Apa? Dadi kendar. sekarang. Ora apa-apa kempitan ngan cecek. Ngedot Ya, kok jang kuning nak. Mangga. Iso awan ning omah wis ora kerasan kuyuran anggoleki sing sayang obeng mikir anggenku goleki ora krasa iso awan nganti wengi mana yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning apa kencangan tak rindik saka katungan sarawing ose dheweke kalih bensa
sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding slirae arep kalatiku kekiwang liyan yen si modang andutut ati kepranan atiku sana saya terserah tak peranan Ayo. ayo awan ning omah ora kasat luyuran anggoleki sing tak sayang obang-obang meter anggonku goleki kang nyawan Eyang tak sawang mencok ning nyepang yen sangat marinti saka kaduwan sarwi ngoceh dheweke agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen kelakon nyanding slirae Andut ati kepranan yo atiku sama saya berdua tak menanani kon pikat pulut benjo Ayo. menika sampun podang kuning. Nuwun Mbak Tatin. Menika ana panyuwunan malih Mas Sugeng. Menika ana sing ngresake lagon Jenang Gula oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbak Tatin. Nggih. Jenengan ngaturke Jenang Gula karo Mbak Elisa berdua. Terus mengko diselingi Ayo, para mari presiden sampai mengko bisa berkolaborasi karo paranggono-paranggono lho. Oke. Halo Mbak Elisa. Nah, nggih. Wah, jan jumeneng malih. Cek, oke. Sampun sudah pakai mic. Dos pundi, Pak Jumbo? Menika wau wonten panyuwunan saking Ya. Pandemen ngersake panjenengan ngaturaken lelagon Jenang Gula. Jenang Gula. Oh ya, pelok barang lagi, lembut-lembut lagi nggak apa-apa. Iki Selau-selau lagi nggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa. ngawolo. Dan menika nuwun sewu ada berita duka. Oh, nggih. Ada berita duka almarhum Pak Sumanto menika wiyaganipun Ki Gunawan Purwoko. Nggih. Menika kala wau tilar donya antawis tabuh 11. Oh nggih. Mugi-mugi cinanggi ngawiyat pinaringan papan ingkang mulya. Amin. Oh iya. Mugi husnul khotimah nggih. Muga-muga husnul khotimah. Iya. Kelangan yoga siji no. Nggih menika wonten pamundutan Apa nak? Diwaca nak? Pak Cangik nyuwun pamundutan lagu Selendang Biru kalian Nggih. Jambu Alas. Oke, mangke dipinangkani. Petak. Eh, Apa? Banner
tulisan petak. Lah petak ono. Bener nggih? Petak apa petok? Mbok iki petak apa? Petak. Petak toh. Oh petak. Oh berarti nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Cilikane kuwi rada ora resik anjur rambuté kena tumondur petakan. Oh petak. Oh petok. Petok Mas. Petok ki Oh, kowe petok. cari gitu. Petok ki kowe. Petok iki goblok. Kuwi Ngawur ya. Mas kuwi asmane ketua panitia lho, Mas Petak. Petak. Oh, Iya kuwi Mas nganu kuwi Mas. Petak apa petak? Amin Sucipto kuwi Mas Petak. oh Mas Petak. Bener-bener to petak ya. Mas Amin Suyitno Sucipto. Sucipto Nggih. alias Nama Petak. bekennya Petak. Petak. Heeh. Pun bilangane nggih Mbak Elisa? Siap. Nggih. Tunggaling lagon rumiyin, mangke terus lagu-lagu yang diminta apa? Monggo. Oke. Ayo. Menamino. Kowe aja lali marang aku iki yo kang mas kane nandang susah sopo singan jeni Nate pasma lan tetep setia ya Kang Mas durung nate gawe kelak lan gawe ning sandiri kowe aja lali Jos. sampai Anaknya
cepatku, janganlah. Sakit sinden outing ini loh. Sip. Kalau bareng lali. Nah ini biar meriah Pak Jumbo. Oke. Ini kasih kuis dulu ya. Anak-anak dulu deh. Anak-anak 4 maju ke depan. Yang berani ayo. Anak-anak. Anak-anak dulu. Kowe iki gerangan kabeh. Bocah nek ngono bocah nakal kabeh nek kowe. Spesial ini Mbak Elisa mau bagi-bagi rezeki. Iya, ini anak-anak dulu Siapa? karena Untuk mumpung anak-anak. anak-anak masih Oke, pada anak-anak. bangun ya Mbak menawa lah. Siapa yang berani anak-anak? Itu di sana ada Anak Ada ya nggak? empat orang. Ada yang berani nggak? Ada nggak? 4 aja. Yang masih sekolah. Yang masih sekolah. Ya, SD, Anak-anak SMP, yang masih SMA. sekolah. Ayo Dek, sini Dek. Yang Sini penting Dek. sekolah. Ya masih 3 lagi, Yang 3 masih lagi. sekolah ayo. Berani yo. Ayo Dek, ya terus. Ayo. Ayo, masuk. Ayo. Dua lagi. Ayo Mbak, yang putri, yang cewek itu masuk sini Mbak, sini. Ayo masuk sini, tidak apa-apa. Gini. lumayan kan nggo sango sekolah. Ayo, kurang loro. Ayo, rapopo Dek ini Dek. Nanti ini Rapopo buku aja lah. sini. Meriki Mbak, Mbak kecil Ya, sini yang kecil ya. nih. Sini. Ya. Oke, ini dari Sabita, sahabat bakso kita. Ye. Tapi nanti yang tak kasih ibu-ibu aja. Ya. Ini yang anak-anak duit aja dulu ya. Nggih. Pertanyaannya seputar ini aja. Kurang 1 ayo, nggak ada yang berani. Kurang satu anaknya. Sama SMP. Loh, bocah tua nakal loh. Itu yang baju kuning hitam. Ayo sini, lengan panjang. Ayo. Oke, dari sini dulu. Namanya siapa? Akmal. Akmal. Akmal umur berapa? Umur 11. Oh ya, udah berapa kali nonton wayang? Enggak tahu. Enggak tahu, baru sekarang. Berkali-kali. Apa udah sering? Udah sering. Udah sering? Udah sering. Oh iya, dalangnya ini namanya siapa tahu nggak? Enggak terkenal lah ya. Kalau gitu lakonnya apa tahu nggak? Ini yang jadi lakon nanti siapa kira-kira? Bagong. Betul nggak Pak Jumbo? Bagong? Iya. Iya, betul. Lah, betul. Lah penak elek golek duit. Yang ini sebelah sini gantian. Namanya siapa? Wildan dari desa mana? Perumpesona Alam Prengsari. Prengsari. Prengsari itu mana? Ya kene. Oh, masih sini. Prengapus juga. Oh, masih masuk sini ya? Oh iya, kamu udah berapa kali nonton wayang? Banyak. Oh, ini dalang toh. Oh, dalang ya suluk wae. Coba suluk. Odo-odo apa? Odo-odo 9 6. Bumi gonjang gajeng langit kelap-kelap katon. Lara kencang yang alas resang mawa gandrung. Oh. Jos. Mas Oke, geser sini. Lagi ini cewek. Yang sudah dapat sini ya. Namanya siapa? Kristia. Iya. Oh, Destia. Destia dari dusun mana? Desa mana? Wanayasa. Wonoyoso. Dawung. Dawung. Aku baru rono wingi. Oh, mulai kok apa? Oh, yang ngerti yo. Lah aku baru nang Ke sini, ke sini. Malam minggu wingi aku nang Dawung. Mulane. Ya Mbak ya. Ya. Oh, lihat Mbak Tatin juga. Oh, tidur. Oh iya, ini kesini sama siapa? Ayah ibu. Ayah ibu diajak nonton wayang. Suka nggak? Ya. Lumayan. Lumayan. Kalau wayang yang disukain tokoh apa? Ada nggak yang ditahu? Apa? Wayang apa? Nggak tahu. Ini tahu nggak ini apa? Celeng. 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 Betul boten Pak. Kok lho, kae kok sampun mbake aku.
Kalau gamelan tahu nggak? Enggak, itu yang di tengah itu namanya apa? Kendang. Oh, tahu. Boleh. Ya, Oke. luar biasa. Ini siapa namanya? Fitra. Hah? Fitra. Fitra. Fitra mana desanya? Desa Kemasan. Kemasan itu jauh dekat. Oh, Prengapuus. Oh, yang tadi kesasar itu ya. Pernah Oh, nanggap iya. wayang belum Kemasan? Udah. Pernah. Udah. Siapa Kamu bintang udah. tamunya? Oh, siapa bintang tamunya? Kurang tahu. Kurang tahu. Dalangnya siapa? Gak tahu. Nggak tahu juga. Kamu udah supet belum? Nah, Kok supet kok ini tak kon nangkep wayang gitu loh. Oh, tak kira Oh, tak kira arep belok. Iya. Oke, wayang apa yang kamu suka? Belum pernah lihat. Belum pernah lihat wayang, baru sekarang. Gimana rasanya nonton wayang? Seru. Itu tahu nggak wayang apa itu? Celeng. Celeng. Sing tumanem tetep celeng loh. Kalau ini ibu-ibu ini namanya apa? Alhamdulillah. Sinden tandani. Ini aja dari semua gamelan ini mana yang kamu tahu namanya apa? Sebelahnya kendang yang diting-ting kencing itu apa? Jeneng aku wae sa. Gamelan tahu. Ya, tahunya gamelan. Taunya gamelan aja. Oh iya, sesuk Jeneng tak aku wae ajar. sapa? Itu tahu nggak itu? Satunya gareng itu, satunya aku. Aja muni celeng lho. Nggak tahu. Aduh, tetep ra ngerti ayo piye. Wah, ora terkenal iki. Kandane aja ngono. Oh ya wes. Jejernya itu Mbak siapa? Aku siapa namanya tahu nggak? Baru Ora ngerti. Oh baru lihat toh. Oh, Itu loh. ya maaf. Baru- Oke, pertanyaan yang paling gampang apa ya Pak Jumbo? Sinden yo ora ngerti kok. Ojo. Oh ya, nah. Ayam apa yang paling besar? Kok kalkun? Udah kalkun. Salah, ayam semesta. Oh, Elisa. Tunggal gini. Ayam paling besar ayam semesta. Anu Mas, pakaian adat yang dipakai Wiyogo atau Ya. sinden namanya Oh iya, apa? ini aja yang dipakai ini kupluk apa? Kok kupluk. Kepala yang di atas ini namanya apa? Namanya? Hah? Belangkon. Tumbuh. Langkon, betul. Tepuk Oke, tangan. tepuk tangan buat adik-adik. Sangat ya. Oke, udah boleh turun. Gampang aja nunggu jajan cilok bariki. Ah, lumayan ya. Lumayan. Saiki ibu-ibu rada akeh 100. Yo, ibu-ibu 4 aja. Ayo 4 ibu-ibu, papat, ayo Atas ibu-ibu. Bu, lumayan Bu, kena Ayo, Bu. Ayo maju, papat, Ayo, maju, warga papat. maju. Ayo, ayo, ayo. Ayo, papat, papat. Papat bae, laki-laki. Nah, nih ibu-ibu kendel kabeh, sah. Ya cepet-cepetan. Ayo papat, papat. Ayo, Ya. cepetan yuk. Bu sing nganggo kedu ireng, mundur, papat tok. Ya ora apa-apa. Bas, rapopo? 5. Ora apa-apa. Pas. 10 itu. Wah, tak tambah siji. Padang terakhir dah hubub. Nah, wes jangan cepat. Papat duit-duit. Kayak gandeng Ya, punjul ya no. 50 wae. Pira? Ah. Yo punjul siji. Hubub. Wah, nek punjul kok 50 dadian. Maksudnya Ya, wes. 50 wae. 50 wae ya. Nah. Karena Ah, punjul. Sakit baik. Ya, oke. Si rodo agak ke sini Bu, agak ke sini ya. Ya. Boleh ibu-ibu yo kendel. Mau 300 sakit saya. Oke, lah iki tak bagi dulu lah ini ya produknya. Ini dapat bumbu masak satu-satu. Nah. Wah, Cocok. cocok. Dapat satu sarenteng. Wah, Sesuk beli, sesuk tuku ya. Tuku. Nah, ini namanya Sabita apa, Bu? Sabita. Sabita. Sahabat bakso kita. Lah, langsung dikalungke. Iya. Sabita sahabat bakso kita apa? Sahabat bakso kita. Oke, ya. Sekarang pertanyaannya, dalangnya nama siapa? Ki Jumbo. Pak Ki Jumbo, betul, Seka. Alah penak Ya. temen iki ya. Oh, Ya, oke. bintang tamu sing gampang cari. Oke, Oh, iya. bintang tamu. Aslinya namanya Gareng ini siapa? Celeng. Pak Sugeng. Sugeng celeng apa Sugeng? Kul. Bener lagi. Tapi semuanya sugeng kampret yang kejajahi ini. Sugeng kampret. Ya, betul. Dikasih dulu Sabita yes apa gitu ya, Bu? Sabita yes. Sabita oke. Sabita oke. Oke, sebelahnya. Oh ya, saya gampang-gampang.
Oke, Bu. Nah, bintang tamunya sing cewek nika sing nggih ten pojok nika gemoy. Nggih menika namine sinten? Elisa. Balik ke, kleru balik ke. Nah, Duitnya dibalik. Elisa kok gedem. Sinten? Mbak Tatin. Saka kono wis ngerti Tatin tidak ngono mau. Ndi mau buke oleh hadiah kudune ke. Sinten yang betul? Tatin siapa? Tatin Sabita. Tatin Sabita. Apa dake bakso aku ya? Bakso muncul gede-gede. Lah ya pancen meletot. Masuk. Ya, terima kasih Bu. Betul, Mbak Tatin. Tatin Sabita ya. Mbak Tatin tadi nyanyi lagu apa, Bu? Lagu podang. Podang apa? Podang kuning. Ya bener, podang celeng jare. Lo seket iki kakean wonge. Nanti kalau satu tak tambahin nanti kalau udah babak rebutan ya. Ini Bu sinten iki? Yami. Bu Yami. Oh nggih. Niki tadi Sabita namanya Sabita tuh apa, Bu? Ya luweh. Apa bojone yang Bakso. peduli ya. Sabita. Sahabat Sabita. Indonesia. Sahabat Bakso Sabita. Sahabat bakso kita. Betul. Bakso kita. Ulang masuk gengi tangga kowe meneng wae pret-pret ngono jare. Sahabat bakso kita. Iya, oke. Monggo Bu. Gadeng mau kok 5 sing siji ra oman. Jun. Lah iki jare iki kok ana tambahan kok. Ya ini Mbak siapa nih? Yani. Mbak Yani dari desa mana? Wonorejo. Wonorejo. Ya, ini kira-kira judulnya lakonnya apa hari ini? Bagong. Apa? Terusannya Bagong bangun desa. Betul. 100 nek iki rada angel. Wah. Oke, babak rebutan yang bisa ngasih misalnya Sabita apa kayak gitu. Siapa yang berani dikasih kayak apa gerakan gitu yel-yel Sabita apa gitu ya. Siapa yang berani? 100. Sabita kok Sagita. Maju ya. Siapa yang berani maju di sini? Oh iya Mbak Yani. Kuwi beleleng dhewe. Sabita ya. Sabita bakso kita terlalu endul. Yeay. Luar Oke, biasa. makasih Bu. Tepuk tangan. Ya, makasih. Alah, wong muni ngono. Ayah. Oh, bapak-bapak bariki, kita nyanyi dulu. Mbak Elisa, Dikatakan ini ada surat Ya. Bapak Lurah, nggih. Oh, siap. Bapak Judiono, nanti disuruh masuk. Oh, siap. Beliau mau menyapa. Sekarang Tangguh. Nggih. Monggo Bapak Lurah, Tangguh. aturan minggah pepanggungan. Celeng ngono. Kok langsung kelingan lho, bocah-bocah lho elinge celeng. Oh, kale bocah-bocah. Maka datang ke Ibu Bapak Ibu-ibu. Lurah, aturan Ya. tiga panggung. Terus. Nggih Pak. Sugeng dalu Pak. Nggih. Sugeng Dalu. Nggih. Mbak Lisa ya? Bener. Oh ini Mbak Lisa. Wis ra dadi gak aku lali karo aku mah. Soalnya 2 tahun dulu pernah ketemu gitu Iya. di Wonorejo. Iya, saya yang Tapi- Elisa. Mbak Elisa sekarang tambah Apa? Gemoy. Apa Pak? Gemoy. gemei. Beda ya? Iya. Ya, kalau itu masa nggak tahu Pak. Oh Mbak Yati. Mbak Yati. Saya ini mau loh. Sesuk ganti ya jenenge Mbak Yati. Mbak Yati. Mbak Yati. Mending Yati daripada Celeng. Ane kok Yati 6 nggih, kok Yati 6. Yati nemi malah juragan kok ngerti ora? Kowe nyepak ke Pak Lurah lho. Gak Pak Lurah ra kenal aku kok. Mbak Tati. Nesu. Mau yang cerita. Tiwasna aku Yo, yo, Mbak Tati, mlaku ya. intik. Sugeng dalu Mbak Elisa, waduh ora sida. Tekan kene kok malah Mbak Yati.
gini Mbak Tatin. Iya. Dari tadi saya lihat itu cuman cerita terus dongeng terus. Heeh. Ini ada berapa ini? Banyak. Banyak. Nampak. 1, 2, 3, Sindanian 4, 5. nampak. Maju semua Mbak. Wah, Oke, ya, ayo. ya. Maju Monggo, semua. maju Siap. semua. Mosok Orang sing sinden linggo, mong linggo Dikon tok. nonton wae. Oh. Jos. Ayo maju kabeh Bu. Nggih, monggo. Setuju, monggo. Pak. Saran nggih Pak nggih. Iya. Ya, oke, siap. Ayo no, manut karo Pak Lurah. Pertama lagune apa sih Bu sing rada ketoke nganu rada greng-greng. Ya, Jambu Alas ya. Jambu Ya, Alas yang nyanyi cowok ya Pak? Jambu Alas. Eman-eman nanti cewek-ceweknya. Oh. Yang Ya, nyanyinya wes. cewek-cewek gitu. Oh, Ayang-ayang ya, ayang-ayang, ya. ayang-ayang oke. Heeh. Oke. Terus ini sih yang nggak naik satu karena oh iya ya Kasepuan. ringgingan ya. Nggih. Heeh. Terus ini saya tak ngajak teman saya ya. Nggih, Ini sinten jauh-jauh Pak? dari Jakarta ini. Oh iya. Nggih. Ini biar menjadi dulu Donatur. waktu di Jakarta masih muda ketemu di sana, nah, terus tua-tua ketemu di sini. Oh, Ji. Ini Mas Edi, kakak saya. Mas Edi, Pak Edi, Iya. monggo. Ah, teluk. Pakai aja Pak Edi. Nggih, Ya. Yantunipun wilujeng dalu sopan Pak sekali Edi. untuk Pak. Nggih. Awas kambingnya, Pak Edi. Istriku boleh nggak saya masuk di sini? Boleh, boleh. Oh aman Pak, ini lagu Siapa lagi Pak? Pinjam dulu ya Bu ya. Setahun sekali buat hiburan ya Pak ya. Wes langsung aja langsung nyanyi ya. ayang-ayang. Ah ya. Ya, Ah, oke ini siap. Mas Momon ya. Siap. Kita joget. Joget Pak. Joget sama yang Pak lainnya Lurah Pak. sama Pak Edi yang joget. Ya. Oh, J. Pak Lurah sama Pak Edi yang joget dan yang nyawer. Ya. Ya. Lagunya Jambu Alas ya? Oh, Ayang-ayang, ya. Cewek-cewek. Jambu Pak. Alas yang kedua aja. Ya. Oh ya, siap. Ati kenang segitelian hanyawang aku kowe lapo kadre. Pak Tatin boleh ke sini, Pak Sugeng ke sini. Ke sana, ke sana. Ke sini. Asik. Makasih bos. Kurang Nimas Gusti kaneng ati dongaku siji tresno iku abadi ajo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula angkat kula laku tresno datang kenan sakit sopo tak rewati tak pateni lahire tresno kan suci kasunatan yen to aku sliramu isin nyawiji dewa-dewa ning angkasa kuatno ati kawula angkat kula laku tresno datang kenan sakit sopo tak rewati tak pateni lahire tresno
kan suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Ye, tasih jambu alas. Lagu yang kedua ini Pak Lurah. Ya, lagu yang kedua langsung Jambu Alas. Oke. Bapak yang menyanyi? Oh, pakai HP boleh, Pak? Ya. Ah, HP-nya siapa? Jenengan Tes. Esto mboten, Pak? HP-nya? Enggak bawa. Enggak bawa ya, biar pakai HP Mbak Elisa nggih. Ini Mas Rujito ya, Jambu Alas tadi ya. Maaf Iya. yo, aku baru tahu kalau lagu ayang-ayang kayak gini. Oh. Lah terus Oh, Ngerti ini lagu ayang-ayang dia penyanyi kayang. kurang keras itu loh ya Pak yo. oh kurang keras. Oh. Oke. Oh kurang keras. Iya. Ingkang pundi, Pak? Tambal ban. Gen. Jambu Alas ya. Minta Jambu Alas. Jambu alas. Oke. Ya, Gitu. Cok kuatir Pak tak bantu saking mriki, Pak. Ya. Aja, Mas Garing sini sama Pak Lurah. Ya. Oke. Ya. Siap. Ya. Ayo. Wasik. Ayo. Ya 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 ya. Iya, Ya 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 ya. Ya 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 ya. Kasih sayang hatiku lakon dadi bojone. Ayo. Asik. Sayang duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati aku takon dadi bojone. Jambu alas kulite ijo sing dikacang wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Ayo. Go. yen tidak dikali Oh ya. hati ora bakal Ya. ganti Ayo. Asik. Ya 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 ya. Digoyang lagi. Yo. Ya. Jambu alas manis rasane kadang bilang tak anteni rondone sayange wis duwe bojo kakek aku wis kadung tresno nelongso rasane ati aku lakon melu duwe ya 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 Jambu alas kulite ijo sing dikakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Ayo. Yo. Oh ah.
Aco, aco. Digoyang lagi. Ya bualah sih manis rasane najan tilang saenteni rondone saya duwe bojo saking aku wis kadung tresno selongso rasane ngati yen aku ra lakon melu duweni. Terima kasih. Tepuk tangan. Matur nuwun Pak Lurah. Pak Edi nggih, Pak nuwun. Nggih, kami gatosipun dhateng kanca-kanca Maranggono nggih mengasih spot atau motivasi kanggo Mbak Elisa. Nggih. Sampun legah rumiyin. Menika panjenengan berkolaborasi karo Maranggono. Nggih, karo Mbak Indah dan Bu Esther. Oke. Lagunya apa? Lagunya tadi ada penyuwunan kesayangan lan Kusuma Wijaya apa sing ngacaosake. Oh, Kusuma Wijaya. Tadi juga ada pamundutan Kawitan Sinawang. Nggih. Iki Ya. mau surate urung diparingi. Lah kuwi mau apa kuwi? Niki Sambala sampun. Sampun. Selendang biru. Sedang biru pakai caosi, pakai Nggih. caosi. Iki Siap. Kusuma Wijaya nggih, Mbak Elisa. Kusuma Wijaya ya. Kusuma Wijaya. Ya. Ya, siap. Lagune Kusuma Wijaya. Mangga. Dados. Di program mah Mbak Indah. Tengge suantane niku sae-sae. Wah, jas. Nggih. Bagus sekali walaupun langgamnya itu bagus, Wah. tapi nyanyi lagu yang modern juga. Wah, niki presidennya Hajar. galang-galang wetanan jan. Iya, Bu Esther. Mbak Lama Elisa? sekali saya nggak ketemu, nggih. Niki ana sing kebanjiran rezeki. Nggih. Ora dindang jenengan mau ibu-ibu alat diparingi diceket-ceket. Ya. Niki mah ana bapak-bapak munggah Oh, iya. maringi duit lho. Ah iya. Kon ngadeg, Apa? kon ngadeg gak makan gaji buta. Oh, dewe. Iya. Oh, ngono kuwi ya. Ngono kuwi ya santai ya. Ayo. Dilebokke dhewe. Mbak ya ben ngen bebelen. Iki ada wong papat lho, Mbak. Piye carane iki wong papat? Rezeki itu takkan kemana, kalian yang menembang, saya yang menerima uangnya. Oh ngono. Iya. Ya, ya Jadi cara wong ki apa. meneng wae iki nek wong jenenge wong tresno wong meneng wae dikai duit lho. Oke, Mbak Elisa. Ya. Berarti sampean karo Pak Sugeng lega. Alah, iya. Oke. Dikancani karo Mbak Dewi dan itu yang nomor 2 dari sana. Mbak Ariati. Lagi Barisa? Barisa? Barisa nanti ada sendiri. Oh ya. Sama Mas Jono nanti lagunya Cino. Oh. Ki lagu apa kuwi kok lagi ngerti aku. Lagu ku Cino, Tionghoa. Tionghoa? Heeh. Iki mau lagune Selendang Biru ya, Nduk. Nggih. Dipinangani Selendang Biru, garapane dangdut wajan. Siap, iki Mbak Dewi, Lincung Mati dan Mbak Arianti. Sapa len? Iki sing jenenge bojone. Oh. Cahayu ayu ngono jenenge bojomu ki sapa jenenge? Dewi Lincung Mati ngono ya. Ora Dewi Trembeleh wae. Kae lencong ki kae to, Mas. Mas Bungkeke ya lencong. Ae ora lencung. Apa? Telepong. Telepon. Ya, Iya. lagune Selendang Biru, Mas. Mangga.